bubar lakuning lekas kita linuting kita kadung kadureng hamomong memangun manah rahayu haywana panah golong gumolong manah dukoro mereka ugal sak tulit-tulit oh melai-lai iki apa ngancik jaman Kaliyoga to ya lu madining kanan kok saya ora karu-karuan wis ninggal hukum nerak pernatan tebih saka wulang agama lambarane mung do anggere beda ing ngendi papan akeh sandiwara kono kene mung kebak wong kang edan padha rebutan pangan rebutan papan rebutan palungguhan malah ana sing do rebutan bojo barang yen ra melu ngedan ora bakal keduman nang yen melu ngedan atiku kok ora tekan aku tak ora melu ngedan wae aku awit para winasis wis paring pituduh lan paring pitutur sak bejo-bejane sing lali ijik bejo sing kang eling lan waspada kuwi kok menawa iki lagi jamane wong sing do ngaji mumpung karo wong sing do adol gendung barang kuwi akeh sing do seneng digunggung-gunggung ben ketok kaya pranyagung mongko jane kuwi wong pemung tumindak tanpa dipetung watake kumalungkung agama kanggo kudung cacane kaya pranyagung wong becik dipaeka pinah ngarajalela pangwasa doke Naryagada golek mulya ning dalumuh makarya sing nyata didelik-delikke sing direkayasa diketokke piyala saya rame nista uripe pergamung do mburu penake dhewe katentreman sirna kaprawiran musna kadurakan dodro pernatan wis dadi sepelekno tembunge wong tuwa wis gak digugu yang ngene wong gawe tatu sing bener dianggap kleru selagane ketok lugu mongko bone negara sing padha didaku barang konangan hukume dituku sing bener digawe kleru ora salah malah disaru sing ngonangi dijak padu direkayasa nganggo cara sing jitu menang urusan mergo melu duwite sing padha metu kanggo bantu wis ora sapido rembug bakune Semar kudu mandang jenengku Semar tegese wis datang samar marang saliring kahanan jenengku Bojo Gati tegese juru ladi ingkang setya mring selanggeman aku kudu bisa gawe tentrem aku kudu bisa gawe seneng mugi Gusti berkahi kang dadi lakon ing Mayantaka tak nentremke swasana wis wancine Mayantaka krida dina iki wawe ingkang mapan haning wana Dandaka dwijaning para nimpuna ya paran para praja Ngastina sang Begawan Durna ingkang hamengku Pujabrata mangsa malati hening ing ceta bisa senggoda natapi gawing sang Prabu Duryudana genyengmu Pak Israna mulih ngayoni praja Ngastina manteng semedine sang Durna Sidhet Paningale Sering Sutapa wantering panges cerdasing Subrata gregah kaya girogah sang Kumbayana dupi mulat prapaning Brahma kang anyar katon
kun kandungan riman lelena tanpa kanen lelena tanpa kanen yen pantuluso monggo sang jarupa manggo Begawan Durna aja kaget rasane atimu aku ingkang nggugah anggonmu apa menika wonten satunggiling brahmana ingkang jugaraken anggen kula mangsa semedi maladi ening gek sampun ngertos ing dados nami kula nuwun sewu jeng ngandika menika sinten sang ati Pramban yen kowe tambuh marang aku iki pendhita kang anyar katon mijil saka petapan Sela Hamiluhur karo aku Begawan Goyaksa jeng ngandika sang Begawan Goyaksa karo nyapa aja wonten wigatos menapa sang ati Pramban dene jeng ngandika panganggih kangge kula mangun tapa Begawan Durna sing takon iki kudune aku dene apa kowe tapa ning wana Dandaka tanpa nyuwuni dipailah sing duwe bawah apa kowe durung pirsa lamun kowe ingkang mbawahi wana Dandaka iki wilayah pertapan Sela Hamiluhur nyuwun pangapunten sang ati Pramban nyuwun pangapunten bilih kula mboten nyuwuni dipailah ing nggadahi bawah ing wana Dandaka krana bingung manah kula linglung ingkang dados pikir kula sang ati Pramban perkara apa sing dadake bingung nyatimu Pramban mugi kawinan awan tanpa rupi kula menika minangka pujangga negari Ngastina pujangganipun sinuwun Prabu Duryudana awrat anggen kula nampi kewajiban negari tinen meperdahulu nyirep pagebluk Mayangkara ingkang sumandang wonten ing negari Ngastina mila ngantos dumugi ing mriki niat kula namung pados papan ingkang wingit pakan ing rungsutna kangge pados pajal mulai sembadaning sedya kula anggen kula pangsarana nggih walian negari kula Ngastina menika sengaja Pramban ladala becik lan sapa luhur kang dadi niatmu Begawan Durna sing rupa saka pangrasaku bisa ninggal tentrem yuwana negaramu luwih dhisik kudu tinumbalan wujuding wahyu ketentreman nuwun sewu wujud wahyu ketentreman niku mapanipun wonten pundi sanget Pramban sumurupa Begawan Durna wahyu ketentreman iku sejatius manjing sajiwa ana hanggane lurah karang kadempa wong buka sampir sing jenenge Semar mula lamun sira bisa mboyong Semar mok gawa nyang negaramu terus mok dadake tumbak kanggo walian negaramu ing kono katrane kamu wujud ing negara Ngastina Pramban kagiat risangga pirangu rinangku kinempet terus sangat neng bawon ya si tukang walang hati ya si tukang sing bias ya si tukang kudu gari sama dari seorang di kuning tunggal menajanya anak jadi warna tukang kawan-kawan mana sangat Pramban biar pacar mana kula jika sangat Pramban sampun paring tali datar matan kula gandeng sampun pikantuk kantangan terwoco kula bakal bisa badi minta pamit ngejen pedak badhe datang karang kadempel badhe boyong datang Semar Badranaya terus ini juga Begawan Durna
ora ketanggungan samangku aku babar pisan bakal sabiyantu kang dadi niatmu sabab boyong Semar kuwi ora gampang kaya dene malik epek-epek tangan mula kang sapa iku aku bakal perintah para abdiku saka perlapan silahane luhur supaya budal anjambang nang lakumu sabiyantu menawa Semar bondo kalam lan tumindaku iki mujudna tandha paseduluranku nirah njebarake srawung lan nambahi mitran ramping aku lan uga sang adhinan Begawan Durma matur nuwun tansah njambangi lampah kula wujudipun wonten dika sang adi penemban Begawan Goroyaksa bilih boten wonten Begawan Goroyaksa lajeng kula badhe sambat kaliyan sinten wong nyantanipun badhe sepuh jeneng andika menika minangka dados kami tuwa ramping kula miwasata Kurawa ya mongso kula nganggep marang aku kula nyen pamit ayo bareng tansah aku ngerti aku dadi lakumu monggo kula derekaken saduluran salanimu ngawas eling-eling lukipaning alam sadya yaning dumadi Adi Harya eneng apa kakang Sujo kemayangan uriping para Kurawa lan Siadi uga pun kakang uga Sinun Prabu Duryudana terus ana tali damar gone bakalan termangke swasana ngastina nyata kudu tinumbalan wujuding boga sampir pusaka tanah Jawa ya Ki Semar ya Kakang Nayanta panjenengan sanggo tumbal api-api bakal dimulyakake kanggo waliyaning praja Ngastina banjur panyogani laku piye Kakang ayo di bareng sak lakuku lan uga kerikna sata Kurawa kabeh budal dimangki pranteng padukuan karang kadempa jaluk kanthi alus supaya Kakang Semar gelem kaboyong nyang Ngastina yen to Kakang Semar nggugu waton bondo kalani kudu dirudha peksa piye carane ya Kakang nyesake dawuh nganti aja Joko seri ayo tak Kakang ya di